lampu dalan sakniki pun padang jinglang. Iya. Dalan kabeh wis diaspal, wis ora ana sing cerblok. Omah wis ora ana sing gedhek. Iya to, Le. Kabeh wis padha ndek mobil. Sinasa ya ana siji loro sing isih ngangsur. Mergo nggo buta liyane. Iya. Niku kula wis rumangsa seneng, Pak. Mergo leh kula ngejokke proposal niki cen dadi tenan. Numusi nang ngersaning para warga masyarakat. Iya. Ning enten setunggal perkara sing isih kula ngrasa durung nyaman. Apa to, Le? Kekompakane para warga niki lho. Coba to nuwun sewu. Kula ngejokke proposal niku le montang-manting ming kula kalih anak bojo kula. Warga niku mboten wonten siji wae sing ngewangi kalih kula. Ambok RT ora ana sing ngewangi kalih kula. Monggo tanda tangan RT ki utama lho, Pak. Iya. Ya wis ora apa-apa, minangka perwakilan kula mawon minangka dukuh ngejokke proposal. Arep ndadak mempalsukan tanda tangan RT ya kuwi terdesak tenan arep ngapusi ora apa-apa. Mergo RT-ne wae ora kompak kalih kula. Ngono to, Le. Nggih.